Gusti karnaning kaswase semuriris semuriris eko bali titiyoni kantayoni Trisuna Purnama sasi kelar-kelar semetene latar lembang bimo sekti Abi kena mastu promosidom. Abi kena mastu promosidom silat mring nyibang jagat karono. Sirang tondo kawisi sanding bisono. Sono sinambung langning blebes tumaksin stantun lambang budu jinatur tutur. Katulo tutulo tulat mrih arep parap dio minisudo upama prameng miskoro. Karanta dia tumiyeng jaman purwa. Mangke tekapusananing gebita tangrunggeng perlambang patumpo-tumpo marmo panggung panggung sang perwenggata segebjar dupatining wayang purwa Purwakaning kandha winarik runtuting basa denging pinangumusha rasa yen naras saya karaos mula jaru angrasa pandi uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani pindhaning kandajan wae kang angina kanca Jarwe Wisna Kucing carita lebet wis kagelar jroning pangkeliran yoga jatena mirsani pagelaran inggih purwa Surya Candra Darum Hyang Kartika wis kuna bodrateng kawu sesahari ratri angitri bawana Purwate Bekdong sinugrir kewanti temat dadi witanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tudung lantang kartu mangkarta isine rambundaya japating ngrembyah dadi padhang ing kutu-kutu langkat tugu Burono yang burono dado branantan mawicalan padang terwangan senari sangbang renawi ingkang arsa merbawani jagat munggih jagat wetan tuk munggup-munggup munggih kalingan kukrabang merenganga lamun kek saya andirat-dilat bumi Saya tangguh sumur sanggang arko katos neblak kanan kirana ngabang esmu jenar kabar pawaris harus yang dibang pasonto tanam tukaton ijo royo amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo bojeng gunung itu melan kedalu kasil yang meraban sono lenggat lenggut nganti koi gunung makutong mego tarwatawis tangguh suleng kawulut tasih tenu waraso angupaya buku karep tegal sawayi Angluhur sinur tatana pedutis nampi sendonan sesindenan mikul garulungune anggiring raja kayane sawaneh ana pirembagan samara wangge Sanggang Rama Sedangu jeneng terus katon melok sinari jagat dunung ing plat papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samira Banyadara Bataja Bekuwung parandiri tatan wonten ingkang amadhani kekuwung ing praja utawi ayoming padukuan karang kadempel ya sinebut padukuan ing Klambi Sireng ya padukuan ing karang kabulutan nadan tamung sawujuding padukuan nanging tegambar blabar kamulane pindha Kutagara
Senajan to amung mapan ing karang paradisan nanging kawulane sarwa sarwi kecukupan abdo saka arasa kuciwa adoh saka rasa panelongso anane mung rasa syukur suka miwah panglembana dhateng ngarsaning dat kang murwahing dat karanten genya sang kilurah mernata marang sang Jupara kawula tasih tansah saged damel tinarbuka maning sang Jupara kawula nadyan ambung mapan ing karang paradisan para diri mangke apan caya karo pambukane kandha saratri ing mangke padukan karang kadempel winangun bali pura kencana ingkang mapan wonten dalemipun Sang Lurah Semar Badranaya lha punika ingkang sampun lenggah wonten madaning pendhapi padukan karang kadempel muhung adi kinasing para Pandhawa pamong ing tanah Jawi nenggih Sang Lurah Semar Badranaya ya Sang Nayantaka ya Duda Manang Munung ya Bojogati ya Saronsari ya Sang Jurudya Unta Prasanta nadyan namung derajate ngaceplek panakawaning para Pandhawa nanging ila-ila jaring ora kathah Sang Lurah Semar Badranaya sampun lampahi gesang Pandara Danggenya gesang wonten ing Madyapada Prandiri mangke pilenggahipun Sang Lurah Semar Badranaya lumadaning pendhapi padukan karang kadempel karawuhan mustikaning jagat jernyata ingkang tuhu sampun lenggah cumendhuk wonten padukan karang kadempel nggih nata ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma ya Sang Prabu Puntadewa prandiri mangke marakaken pilenggahipun pujangga pujangganing ngamarta nalindring dwaraka ya negari Indrawati nenggih Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna datelangga kaseba kahayat arawipun satring Jadipati tunggal pamenang nenggih Sang Raden Arya Werkudara ya Raden Bratasena ya Raden Bimasena ya Kusuma Yuda ya Kusuma Dilaka ya Sang Gandawastratmaja prandene mangke datan kanton pilenggahipun pamadyaning Pandha satring Madukara nenggih Sang Raden Arjuna ya Kumbang Ali-ali ya Sang Setya Maragana ya Sang Raden Janaka prandene mangke ugi datan kantun gentone karang kadempel nenggih Sang Kilurah Bagong ya Pak Pangeran Bagong ingkang sampun katingal lenggah sinambi metenteng sedeku amari kelu sedakep sinambi nyepeng udut setunggal pres prandiri mangke Sang Lurah Semar Badranaya narsa nglempaken Sang Jupara kawula tasih tuhe mengeti saha nyugata dhateng rawira nalindra ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma datan kantun uga nalindra Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna sayekti Sang Prabu Baladewa nalindra ing Mandura ugi rawuh wonten ing karang kadempel nanging karanten papan panggenan ingkang boten cekap jerenge muti pendhapaning Sang Lurah Nayantaka ingkang namung ukuran 4 meter kali 4 meter pramila datan wonten papan panggan kagem nalindra ing Mandura Sang Jupara kawula samya gandeng pasisiran pindhanipun kasewakan arepet-repet pipit prasasat atau pandhenggul datan persela sinambi angadhep teh gula batu ingkang sampun den sugata wonten ngersane Sang Jupara kawula tasih prandiri mangke sigra murmani pangandikan Sang Lurah Semar Badranaya nampi rawipun nalindring Ndoraka Datuk Mangling Wijining Panduku Sang Lurah Semar Badranaya dereng kawedharing lisan
marepaten prayatna semuriris sing rada cepet wae ora apa-apa. Menengo kowe iki. Aku kesuwen kok iki. Ngelemet banget kok iki. Wong ya wis do diwareki barang kok. Nek nabuh lemar. Sinden barang iki dep-depane panganan. Sritinon neng pasewakan busana maneka warna
Hospitainu Jono Menyang mancerah Sarwarokmo Rangking manik nara Narawata Obro prabanyo kang sumirat Kenyaring teca leliwaran ler kilat sing tadet Wimbo kekandha mrek Katiupeng maruto mandung saparan mangambar kungas mangkya trajating praja kawuryan wus sunyaruri ora pangrehing ukara karana tanpa palupi ati lara silastuti sujana sarjana kelu kalulun ala tidhem tandhaning mati
neng karoban Robeto Om Mbel kekuk saduli tomel mel. Nuwun mangke sinuwun. Anggen kula nampi rawuhipun para Pandhawa kamangka para Pandhawa sampun lenggah cumandhuk wonten ing padukan Karangkadempel Sabta ari dangunipun. Ganep rikalenggan sak mangke wonten ing ari ingkang katuju menika lah kok kula ugi nampi rawuhipun sinuwun Ndarawati monggo kula wau nggih ngertos kula wau nggih ngerti kula wau nggih ningali nek sinuwun Baladewa nggih rawuh mriki namung kok mboten nderek sartanipun mboten lenggah wonten ing bale pedukuhan kula napa kira-kira papan palungguhane Semar iki nguciwani apa kira-kira papan dununge Semar iki nglingsemi ati nuwun mangke sinuwun Ndarawati ndadosaken kaget manahipun ingkang abdipun Semar Badranaya kula nampi rawuh paduka sinuwun kula ngaturaken kasugengan rawuhipun mugi rahayu nggenipun lenggah prapta rawuh wonten ing padukan Karangkadempel sinuwun Ndarawati. Ya jagat pangestu karo wayahmu Bathara jagat niwang agung mugi ngayomi marang praja negara Ngamarta lumeber sumrambah ana ing Karang Panadisan Karangkadempel. Ya Kakang Semar. Ora liwat pandangune sarta pamujine Kakang Semar Badranaya sowan kuadosaka rubeda nggonku sowan ana ngersane Kakang Nayantaka ning Karangkadempel ora ana alangan sewiji apa Kakang ya mung pambagya rajanipun Kakang Semar wis tak tampa sartane aku ngaturke sembah sungkemku katura mengke riyin sampeyan menika sampun ngantos ngowah-wayadat tuh ning atase kula niki abdine sampeyan kula niki bature sampeyan. Kula niki ming wong loro sak udon telu sak urupan. Kula niki ming batur, kula niki ming pamong. Ha kok sampean ngaturke bekti teng Semar niku beh. Mengke gek-gek leh kula nampa sembahe sampean kula nampa walat. Kakang Semar, pripun? Aja kadhati kajeron manampa nggonku ngaturke sembah bekti nang ngersane Kakang Semar kuwi yakti aku ngaturke sembah ana ngersaning Sang Hyang Wismaya ingkang mangidha wantah ning anggane Kakang Semar. Jernyatane ngelingi marang Nata Ndarawati kuwi titih Sang Hyang Bathara Wisnu kamangka Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi atmajane Iwang Pikulun Manikmaya. Kamangka Sang Hyang Wismaya kuwi dadi kadang werdane Sang Hyang Manikmaya. Mula wis samaklumrahe yen to atmajamu Wisnu ngaturake sembah ana ngersaning Siwa Semar Badranaya. Ngaten. Iya, Kakang. Matur sembah nuwun. Kula tampi dawah sami-sami sinuwun. Mboten langkung dipun sketsaken dipun prayogaken lenggahipun. Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Nun mangke Kaka Prabu sewu lepat aturipun ingkang rayipun Darma Kusuma kula tansah wadana. Sarawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu sumusul dhateng para Pandhawa. Nggenipun lenggah wonten ing Karangkadempel kula ngaturaken pambagya raharja kunjuk Kaka Prabu. Yayi Prabu Darma Kusuma inggih Yayi. Sakalang pambagya raharja saking paduka Yayi Aji Darma Kusuma. Sampun ingkang raka tampi karya bombong tiasmanahipun ingkang araka ing Dwaraka. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi Aji. Pudya pangasta wetken salam taklim sampun kula tampi karya bombong tiasing manah kula. Mboten langkung mugi kaprayogakna lenggah paduka Kanjeng Kaka Prabu. Nona nggih.
Sampun boten ingkang prayogi pisanipun ingkang Araka ing Dwaraka, Yayi Prabu. Clithong kakangku. Sarawe Clithong Kresna kakangku Werkudara Jodipati wae katurake basaku katurung. Clithong kakangku. Kadangipun Kakang Jodipati Yayi Werkudara Dimas Bratasena ya tak tampa. Siadi atur bekti ana ngersanipun Kakang. Ora lewat pangestunipun Kakang wae tampanana Bratasena ya Werkudara. Tagegem dadekake jimat ora liwat prayogan nggon rawuh sarta nggon mulunggu ngadhep ngersani dipol kakangku. Ya Werkudara kaya wis ora kurang prayoga. Sarawuh Pandawa Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Madukara ya manengah siadi atur bekti ngersanipun Kakang ora pangestunipun Kakang wae tampanana pareng pangestu paduka. Badhe kapetekaken wonten ing Jajara meketing Werdaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayiwanan. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Nggih nula rawuh wonten kersanipun Kakang Semar. Ya Arjuna kaya wis ora kurang prayoga Dimas. Arjaka blae iblis lanat. Padha cek-cekan. Rawuhipun sinuwun Prabu Ndarawati mugi manggih kasugengan nggih sinuwun. Ya jagat pangestu ngara Bagong nggih. Sampeyan ngapa kok seneng banget dolan lambe kula? Ora ana wong akon guyu kowe menenga. Nggih. Sangka bungaing manah kula isa nampa rawuhipun sinuwun Prabu Ndarawati. Ya Kula ngaturaken sembah bekti kula konco nggih sinuwun. Ana kawan Bagong iya. Tak tampa kowe atur bekti ngrsaning Nalindra pangestuku tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi? Nuwun mangke. Sinuwun Prabu Ndarawati. Sinuwun Kresna. Damel kaget sangya para kadang Pandhawa. Beh. Rawuh wonten ing Karang Kadempel sumusul kan para Pandhawa. Wonten wigatos napa sinuwun? Kula warsa ndangu. Sartanipun kula nungsung pawarta kula nyadong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Yekti nggonku praptana ngersane Kakang Badranaya iki ora saka karepanku dhewe. Nanging aku nampa dawuh pangandika saka Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Ingkang nalika semana rawuh ning Prajanegara Ndarawati paring dawuh yen to sakmengko negara Ngamarta komplang. Negara Ngamarta suwung ora ana ingkang lenggahi jernyatane. Koko Prabu Nitik kanan ning Prajanegara Ngamarta jebul timune para Pandhawa linggar saka negara Indraprastha. Jebul bareng tak titi priksa tumuli aku nyara wedake kanan ning Karang Kadempel. Jebul timune para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel Kakang, aku arep nyuwun peksa ana ngersane Kakang Nayantaka. Sejatine para Pandhawa nggone mapan ning Karang Kadempel iki wigatene apa sartane? Bakal ana gawe apa? Lah kok teko ana Ndrawati ora dijawil Kakang. Kakang Nayantaka. Leng-leng ramyane ingkang driya liriwang candra. Katawengan sumo ing das katuh aretan le bo kabar sandeng rucik kakuwung yamang wisesatan ana kang jiwa aras
Nuwun sewu Sinuwun. Kakang Semar piye? Mboten kateges kula mboten atur cecol wonten ngersanipun Sinuwun Darawati. Jernyatanipun anggenipun para Pandhawa lenggah wonten ing Karang Kadempel menika. Mboten kula sing ngundang, mboten kula sing nanggap. Mboten kula sing nyuwun supados para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel babar pisan mboten. Nanging kados kalian menapa ingkang sampun kula aturaken wonten ing ngajeng kala wau bilih sakmangke para Pandhawa sampun pantara dangunipun Sabtu hari 7 dina pun enten seminggu niki rawuh teng Karang Kadempel kamangka kula nyuwun pirsa kula tanting napa sekirane ajeng kundur Sinuwun Puntadewa sak kadang Pandhawa gangsal jangkep mboten kestu kundur. Ngendikanipun badhe enten pirembagan kalih Semar. Lah, lajeng menapa pirembaganipun? Para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel niki ngemuti lelampahan. Ngemuti lelampahan nalika para Pandhawa pikantuk kanugrahaning dewa wujud negari Ngamarta. Wiwit Ndara Bratasena ingkang babat Wanamarta ngantos negaring Wanamarta ing kajiman badar dados kasat netra. Niki miturut ngendikanipun Sinuwun Prabu Puntadewa mboten kula imbuhi, mboten kula kelongi. Para Pandhawa ngendikanipun badhe miwiti anggenipun bangun negari Ngamarta. Sinuwun. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Jernyatanipun senajan negari Ngamarta inggih negari Indraprastha sampun kababar dados negari kamanungsan nanging sareng kula raos lan kula sara wedaken kawontenanipun sang para kawula dasih tasih sami nggadahi raos kagiat sutaning ngalih sak sampunipun kula mimpin keprabon wonten negari Indraprastha pramila para kawula badhe kula bangun miturutipun Koko Prabu. Nggih niku leres niku. Lah lajeng sakmangke niki ngapunten mboten kateges kula nglalekke mboten kok teges para Pandhawa nglirwake kalih Sinuwun Prabu Darawati merga Sinuwun Puntadewa nyuwun prisa wonten kersanipun ingkang adipun Semar kados pundi menggah anggenipun badhe miwiti bangun negari Ngamarta menika. Kula matur blaka napa wontenipun mboten kula tutup-tutupi, kula mboten nawel, kula mboten atur dura. Bilih sakmangke kula matur menawi para Pandhawa badhe miwiti bangun negari menika mboten kok saking kutha Goro negari Ngamarta nanging kedah dipun wiwiti saking Karang Pradisan. Jernyatanipun negara isa kabangun apik kalamun ta kawula ingkang mapan ning Karang Pradisan dituntun sartane dituduhke kanthi bener lan becik teges upama arep mbangun negara menika sing kudu digatekke luwih dhisik menika senes kok kutha Goro. Merga nuwun sewu, kutha Goro niku pun caket kalian kahanan Kedaton, kutha Goro niku pun caket kalian Keraton Negari Ngamarta. Dadose wong kutha Goro nek disambat, duwe sebut, duwe pepinginan, tartentu menawi badhe matur sartanipun nyuwun dhateng Keraton Negari Indraprastha mboten badhe wigih ringa-ringa. Jernyatanipun kawontenan kawula wonten ing kutha Goro menika caket kalian nalindranipun caket kalian pejabat negari Ngamarta. Iya. Lah nek umpama sing dibangun negarane niku dipun wiwiti saking Karang Pradisan. Nuwun sewu lho Ndara. Karang Kadempel niki papane plosok. Desa Karang Kadempel niki niku desa kluthuk. Dadi umpama niki kawulane mboten digatekke. Kula kinten do arep sambat, do arep njaluk tulung, sartane do arep nggunakake darmaning Nalindra. Do wedi. Nek kawula wis do wedi, kawula mboten iso maju. Nek kawula pun mboten iso maju, mengke kawula terus nggih jenenge ngemong wong akeh nggih nuwun sewu. Sing jeneng kawula ora iso ngrasake mukti, sing jeneng kawula ora iso ngrasake kemajuaning negara utawa kemajuaning wilayah. Mengke kawulane terus nyucuh sing dadi pemimpine, kawulane mengke terus nyengguh karo pengarepe, nyengguh karo nalindrane.
Kae mbiyen jaman nalikane sing mimpin negara iki isih Prabu Puntadewa. Jaman sing dadi lurah isih Semar. Desa kene ora maju, negara kene ora maju. Nuwun sewu, menika sampun ngantos kelampahan. Jernyatanipun menawi ngantos sak menika kelampahan menika ingkang badhe damel kucem asmanipun Sinuhun Prabu Ngamarta. Lah pramila sak mangke nggenipun para Pandhawa badhe mbangun negari Ngamarta menika kula suwun sartanipun kula nyuwun supados dipun wiwiti saking Kutagara negari Ngamarta utawi saking Karang Paradisan inggih menika mapan wonten ing Karang Kadempel mengke lagi munggah teng Kutagara. Ngaten sinuwun. Ya jagat pangestu rayahu Bathara jagat. Yayi Prabu Darmakusuma, Koko Prabu kula wonten timbalan. Mboten kinten babar pisan bilih Paduka Yayi Haji. Nggadahi gegayuhan sarta nggadahi pepinginan ingkang satu huluhur bebudayanipun tumrap sangjaning para kawula dasih. Awit nuwun sewu Yayi. Menika menawi sak mangke kelampah anggenipun para Pandhawa miwiti mbangun negari Indraprastha ingkang raosaken dayanipun boten namung para Pandhawa piyambak. Nanging dayanipun badhe sumrambah dhateng sangya para kawula dasih wonten negari Ngamarta. Pramila ingkang Raka saestu mathuk sartanipun ingkang Raka Indrawati saestu sarujuk lan nyarujuki. Lan kula aturi nyekseni aturipun ingkang Raka Indrawati, kula ingkang sak mangke badhe sak biyantu aragat lahir lan batos dhumateng para kadang kula para Pandhawa. Menawi dipun betaken, kula badhe sak biyantu dhumateng lekasipun para Pandhawa. Yayi Prabu, Koko Prabu ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan. Ning nuwun sewu lho sinuwun. Kakang Semar kepiye? Kakang Semar dawuh apa? Mengke riyin kula nembe krasa sartanipun kula nembe tanggap bilih gegayuhanipun para Pandhawa menika satu huluhur bebudene. Jernyatane niku sumrambah sartanipun badhe damel tentrem kawula sak jagat Ngamarta. Iya Kakang Semar. Nggih. Nuwun sewu, kula mengajeng elingke sartanipun napa sing kula aturke niki mang penggalih, napa sing kula aturke niki mang pikir. Nggih menika babakan pacoban sinuwun. Wong sing duweni gegayuhan kamangka gegayuhane luhur niku pancobane saya abot. Aja menika sing gegayuhane luhur, gegayuhane gedhe. Anak kula nyalon RT mawon mung suwe sepirang-pirang. Anak kula dodol mawon saingane nggih sepirang-pirang niku pacobane wong kang duweni gegayuhan. Pramila sampun ngantos dipun lirokaken nek enten pacobane ya disangga bareng. Mbuh pacoban lahir, mbuh pacoban batin. Kula suwun sing ngandika sedaya sarujuk sinuwun. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikra ngraken awang sesangga awang sangka. Nalendra memarwa sing sang katrika mulung katrika mulung mangroma ing Wadyakara re kakire-kire Tidha madaring kawontenan pendhapi padukan Karang Kadempel nalika semanten nata Ngamarta Sang Prabu Darmakusuma dadya kagiat gorawalan manira sareng midhanget aturipun Sang Lor Semar Badranaya bilih kedah menggalih dhateng menapa ingkang dados pajobanipun sangya para Pandhawa kedadak sangya para kawula dasih samyala bilih wonten daya ingkang sowan minggah wonten ing pendhapi padukan Karang Kadempel. Lah sinten to ingkang sowan? Samangke kula suwun dhumateng sangya para lenggah mangke dipun pirsani piyambak-piyambak kemawon. Tansane jami namung wujuding nalindra saking tlatah sabrengeng minggah mancat pancaniti. Galea jejekitan kadya bareng kanthi nangkap makarya sing sangya para kanan para Pandhawa.
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Bali lumut ambrek karanggeng awita denceng-dencengan Balgagagugagugag sak tulita ambel-ambel. Lae. Dereng ngantos purna nggen kula nampi ngendikanipun Sinuwun Puntadewa lan kula dereng rampung leh kula matur ngersanipun Sinuwun Prabu Kresna. Lah kok menika karang kadempel kaya dene wong sing lagi rasulan. Lagi rasulan piye kowe iki kok ora? Wong yo kanane rasul tenan kok. Ngene lho Bagong. Piye, Pak? Wong kene lagi rasulan sak kiri-kirine kaya ngapa mesti dirawuhi karo para pujangga, para priyagung, para nalindra. Ah iya lha kek ngapa? Ah iki lho Tole. Omahe papa iki wis dirawuhi karo para Pandhawa. Ah iki kerawuhan meneh. Ana Nalendra gagah pidheksa. Galeah kaya barongan ditanggap. Tanggap jadi lan mon. Iki tak sawang saka busanane iki Nalendra saka tlatah Sabrang. Gabung, Bagong. Bagong. Apa iki kancamu apa iki balamu, Tole? Ora duwe aku kanca kaya ngono, Pak. Kancaku ki ya ming padha kaya aku. Padha kaya kowe piye? Karang aku ki wong kere ya kancaku ya kere. Ngono. Anak kowe wong sugih, sengara aku ditampa leh warga kancan karo wong sugih ki. Ngono. Ah iya. Oh iya. Nek ngono apa kira-kira nek aku ndangu karo Rawe Nalendra iki apa kira-kira Pandhawa ora duka? Ora wae wong sing ndek omah ki sampean. Sampeyan nampa daya, mongko sampeyan gedayawan. Ayo ana daya ki prayogane ya ndang dibagekke ben dayae lega atine, ben ngepenakke. Jernyatane ning Karang Kadempel ki mesti diwenehi ya kuwi 3 perkara, Pak. 3 perkara ki apa? Aruh, lungguh, karo suguh. Ha iki Nalendrane urung mbok aruhke ning wis lungguh. Urung dikon lungguh mongko ya wis mangan suguhan. Nek cara aku sing gedayan wis tak tendang sirahe mau-mau. Ya wis semen. Sing gedayan ki bapak udu kowe, mula tak dangune. Ya wis kono. Aku nek umpama entuk tamu merusal kaya dhek iki aku mah nampa. Didangu, Pak. Iya. Nek kira-kira le rawuh ki arep menehi dit. Tampanen. Syukur le menehi akeh banget. Ning nek kira-kira rawuh mrene ki mung arep mbebudak banyu pening. Bening apa pening? Bening. Kowe mau muni pening. Salah, sing bener bening. Iya. Kira-kira rawuh iki mung arep mbebudak banyu bening kanan Karang Kadempel. Minggir. Pak ciake dhewe kowe engko Nalendra. Sing sareh hatimu sing sareh. Kowe aja gampang ngajar karo wong.
aja gampang nesu, aja nesu. Entuke apa? Entuke marem njotosi ratu. Kapan meneh ana kere njotosi piyai? Wis gak didangu. Nuwun mangke sinuwun. Damel kaget sotaning manahipun ingkang abdi pun Semrabadranaya. Kula nampi rayipun paduka Kanjeng Sinuwun ngaturaken kasugengan sinuwun. Walah dalah. Ya jagat pangestu karo ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Ora mengko dhisik sadurunge aku nampa apa sing dadi pambagya raharjamu. Mengko dhisik Ki Lurah. Apa kira-kira bener sartane apa kira-kira ora kleru nggonku sowan nang ngersamu? Kowe kuwi pamong utawa panakawan sing omahe ning Karang Kadempel. Apa kira-kira kowe kuwi pancen bener kowe sing aran Semar Badranaya? Inggih kula menika. Mboten wonten kali nggih ingkang abdi pun Semar Badranaya. Walah dalah. Walah marem aku Semar. Yo, pambagya raharjamu tak tampa sowanku ora ana alangan suwiji apa? Nggonku sowan ngersamu, nggonku rawuh ana ing kene. Nggih. Nuwun sewu. Paduka menika nalindra saking negari pundi? Lajeng sinten ingkang dados jejulukipun sinuwun? Semar, kula wonten dawuh. Yen to kowe takon marang aku iki nalindra ing negara Trembelo Suket. Nalindra ing negari Trembelo Suket. Dasar kepara nyata Semar. Jejulukipun ya aku iki Prabu Gendra Swalapati. Prabu Gendra Swalapati. Yo, dasar kepara nyata nalindra ing Trembelo Suket. Prabu Gendra Swalapati. Nggih. Ora engko sik Semar. Pripun? Ning atase kowe iki ming batur. Kowe iki ming wong kere, kowe iki ming wong loro saudan telu saurupan. Kowe wong elek nyolok mripat. Kowe kuwi wong kere, kowe wong ora ndek derajat pangkat. Kasugihan bondo donya kowe babar pisan ora ndarbeni. Kowe sik. Lah kok dadine ngatasi ming sak dapurmu, ming sak kowe. Kowe kok kerawuan sapa kowe sing lungguh ning mburimu kuwi? Tak sawang saka kene Satru gagah pideksa jenggureng godhek weksi marjojo. Sapa kuwi Semar? Nuwun sewu. Menawi nyuwun pirsa kalih niki ndara kula. Ndaramu? Nggih, kula elek-elek kula niki momong bendara kula. Kula elek-elek niku urip melu para Pandhawa. Sapa kuwi sing lungguh ning mburimu kuwi sapa? Niki ndara Werkudara. Nggih ndara Priyanto menika. Raden Werkudara kuwi. Nggih menika Raden Werkudara. Walah edan. Ya doh. Elok kowe Semar, elok. Ning atase kowe iki ming kere, kowe iki ming panakawan teka dirawuhi karo Ndara Werkudara. Ngerti yo? Aku ki pendak-pendak ngerti sing jenenge Werkudara ki ming weruh ning nggon YouTube. Aku ming weruh ning nggon gambar-gambar. Lan durung tau ngerti asline kaya ngopo pasuryane. Jebul tinemune gagah pideksa. Elok kowe Semar. Nggih. Biasa. Ndara Werkudara rawuh mriki niku pun biasa wong kula niki sing momong. Yo. Ora engko sik. Aku lungguh ning kene iki aku ngungkurke sapa iki? Ana tak sawang kaya Nalendra ning kaya ora Nalendra jenyatane ning atase Nalendra iku kudune kejem. Nalendra iki kudune wengis. Lah kok Nalendra sing lungguh ning mburiku iki ming klemak-klemek. Klecam-klecem mesam-mesem. Plendas-plendus iki sapa iki? Nuwun sewu, niku kakangne Ndara Werkudara. Kakange Raden Werkudara sapa? Niku Nalendra Ngamarta Sinuwun Prabu Puntadewa. Sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Edan.
ning atase ming sak dapurmu kok teko krawan Nalendra sing getih putih Semar. Jos kowe, elok kowe. Biasa. Semar dirawuhi Ndara Puntadewa niku pun biasa. Apik kowe Semar, kowe apik kowe. Ning atase ming sak derajatmu kowe iso gawe sengsem sartane kowe bisa geret marang rawuh ratu-ratu. Ha nggih. Banjur sing lungguh ning mburine Puntadewa ki sapa? Ah, nek niku pujanggane Pandhawa, niku Sinuwun Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Edan, Nalendra sing titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Ah, nggih. Aku ngefan banget karo wong Semar. Banget rasaku nggonku. Besok apa aku kowe nampa wejangan ngilmu sing ngursani Sang Hyang Bathara Wisnu. Ya ora ketang Nalendrane inggih dadi pangijawanten Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tukang andum kabagyanan dewa sing tukang andum katentreman. Elok, elok. Marvelous, marvelous. Lah banjur sing lungguh ning wingkinge Prabu Kresna kuwi sapa? Niku panengahe Pandhawa Raden Janaka. Ah iki sing entek-enteki ya iki. Ngentek-enteki pripun? Wedokan sak negaraku dikukut kabeh karo Sri Janaka. Nganti aku seprene. Aku wis matahun-tahun madeg Nalendra negaraku trembelo suket. Aku durung mengku suwijining wanita mergo wong wedok ning aku wis entek kabeh, wis dirabi karo Janaka. Nek ngaten panjenengan mboten dipun ngengei. Ora, blas. Ya mung Janaka ki nurake siji emane kok rondo tuwek sisan. Aku rak ya bingung Semar, aku rak ya bingung Nalendra kok bojone tuwek, rak ya ora berwibawa. Ah nggih nggih nggih. Nek cara kula namung bersyukur kemawon. Ya wis. Kusik Semar. Pripun? Jare kowe iki najan to elek ning bojomu widodari. Biasa. Kanastren bojo kula niku ta? Ya. Niku widodari. Ning nuwun sewu nek dadi bojone Semar najan to derajating widodari nek wayah kon nimpal nggih kula dawuhi supados nimpal. Ngono? Nggih. Mergo mun dadi bojo kula ya kudu gelem ora gelem kudu manut kalih Semar. Elok kowe. Kusik. Pripun? Sing lungguh ning mburimu mantane plerak-plerok kuwi sapa? Kuwi buta apa? Niki to? Ya, kuwi buta apa? Buta ngletak ndasmu kene. Urung-urung kok wis ngarani wong sing ora-ora. Piye? Takon karo aku kowe. Dasar kepriyata kowe aku takon karo kowe iki sapa? Ya iki, nek kowe ngerti Satriya Tanjung Anom Raden Abimanyu, ya iki. Gusti. Raden Abimanyu ki aku wis tau ketemu. Wujudane ora kaya dapurmu. Wah, ya iki Kakangne Sukasrana iki. Raden Sumantri. Raden Sumantri ku uripe ning jaman biyen, ora jaman Mahabharata, ora jaman saiki, uripe jaman biyen. Ayo aku maksudku tau ngetutke Raden Sumantri ngono lho. Aku Bagong aku. Walah. Jebul kowe ming Bagong. Heeh, ngopo ora trima? Senggel iye. Lho. Urung-urung kok wis ora. Kowe kuwi ponokawan Bagong. Heeh. Sing kondang gecul kumarucul. Iso gecul, iso kejem. Nek kowe arep gawe kisruh kanen karang kadempel, aku ora arep gecul, ning aku arep kejem karo kowe. Sakarepmu, aku ora wedi. Nah, ya ora wedi ya wis. Sing ora wani aku kok mergane. Nuwun sewu sinuwun. Piye Semar? Sinuwun Prabu Gendra Swalapati. Ya aku. Damel kaget sultanipun Semar wonten wigatos napa? Semar, wonten dawuh. Bloko suta cekak aus wae ora tak tutup-tutupi aku ora arep kokean sing neka werna. Ora arep kokean gunung sing tanpa guna. Sowan kowe iki aku arep ngaturke salam taklimku katuron ngersamu ping pindhone aku arep njaluk senjata pitulung karo kowe Semar. Sampeyan ajeng nyuwun senjata pitulung kalih kula. Yo. Lajeng menapa ingkang jeng ngandika suwun sinuwun. Kowe ngerti ya Semar? Sapungkure Janaka ngukut wedokan sakake ning negaraku. Negaraku ing Trembelo Suket kuwi ketaman pagebluk.
Ketaman Ruhara, Ketaman Dahuru ning negaraku Trembelo Suket kaya-kaya dene Ketaman Melaing dewa jernyatane akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk kapraloya akeh banget kedadiane satane akeh sangganing para wanita ingkang padha nggerbini mbah kuwi bojone Janaka mbah kuwi udu padha keguguran padha miskram kabeh ndelalah wayah gerbinine bareng anggone keguguran yo bareng bingung rasaku Semar bingung rasaku kepenggonku bakal gagapi lakon iki jernyatane Nalendra Trembelu Suket Prabu Gendra Salapati wis ku pati syarat srana aku wis ngrawake Brahmana winasih 1000 suku temyang para nimbuna kinarya nambar kaning para negaraku Trembelu Suket ing Ketaman Pagebluk wonten ing Gagarwi karo rantuk karya malah sing gawe aku rada yakin sartane gawe aku rada mantep rasaku wingi sore ana wong edan mara ning omahku mongko radat saben kraton negara Trembelu Suket ku tekan wong edan lah kok ana wong edan sing matur nang kersaku yen to kepengin negaraku bisa alur dari Mulata Majati Jati Temah Mulya aku kudu mboyong marang Semar Badranaya Semar aku ora kok teges Nalendra ingkang entengan nanging akeh wong ingkang nyebutake aja sok kulur nyepeleke karo wong sing ora genep nalare aja sok kulur nyepeleke karo wong sing ora genep pikire merga iso wae wong ature wong ingkang ora genep nalare lan ora genep pikire kuwi dadi lantaran sing ngersani Gusti kinarya paring pepadang tumrap titah ingkang lagi mbutuhake mula kang saka kuwi Semar sowanku mrene iki ora kejaba wale-wale apa aku arep ngemis karo kowe aku arep njaluk karo kowe kowe gelem ya tak boyong ning negaraku Semar kowe gelem tak boyong ning negaraku Trembelu Suket ora ketang telung kedhepek meninggal kowe mampano ning negaraku Trembelu Suket supaya dadi srana mure wali-wali praja negaraku ing Trembelu Suket Semar kowe njaluk bebungah apa wae kowe njaluk opah apa wae kowe njaluk bayar pira kowe matura kowe njaluk bayar pira kowe omongo karo aku sago bayar najan to 1 triliun najan to 271 triliun aku sago bayari kowe Semar merga bondo negaraku negara Trembelu Suket kuwi bebasane bondo seprapat jagat kuwi kagunganku kabeh mula kang saka kuwi aja wigeri-ringa Semar tak jaluk wektu sak mengkoga aku arep mboyong karo kowe Semar nuwun sewu sinuwun Semar Badranaya wi mboten kateges kula nampik mboten kateges kula wel ngersanipun Sinun Prabu Gendra Salapati Nalendra Trembelu Suket menika mboten ning mugi ndadosna ngawuningan mesti ugi tuwuh tandha pitakon salebeting manah paduka kenging menapa kok Pandhawa sami lenggah mambu mie goreng rawuh wonten mriki menika mesti tuwuh tandha pitakon yo apa sebabe para Pandhawa mapan ning kene Semar niku merga nuwun sewu para Pandhawa badhe miwiti nggenira mbangun kahyangan utawi mbangun negari Ngamarta umure saged tentrem imbane kaya urip enten kahyangan Suralaya jernyatane kahyangan niku papan sing ayom tentrem ayom nggih ayem tentrem nggih jenjem ngaten yo lah niki kula mboten saged ninggal kanane para Pandhawa nek kula suwanteng negarane sampeyan Semar wonten dawuh nek kira-kira kowe ora iso ninggal tak saluk saiki wae kowe tak boyong negaraku mumpung durung ngawiwitan para Pandhawa nggone bakal miwiti bakal bangun negara Ngamarta nuwun sewu mboten saged niki pun kewajibane Semar minangka pamonge para Pandhawa nek sampeyan kersa ngentosi nggih mangtosi teng mriki sak rampunge para Pandhawa nggenipun bangun negari Ngamarta banjur kapan rampunge para Pandhawa nggone bakal bangun negara Ngamarta Semar kula mboten saged mesthikaken nek rampung sedina nggih kula tak melu sampeyan sedina nek rampung seminggu nggih kula tak melu sampeyan seminggu nek rampung sasi kula tak melu sampeyan sasi nek ora rampung nuwun sewu mari paksa kula mboten saged nderek kalian panjenengan sinuwun Jaja muntap lirik rentam duka yaya sinepe netra kocak ngondara andir ya jagat pangestu karo ayu Bathara jagat panus maning jajalanan sungertaning bawana iblis lanat Semar kula wonten dawuh Sinun Prabu Gendra Salapati
Kowe kuwi pamong sing ora iso nyenengke, sartane pamong sing ora iso gawe mareme. Wong sing butuhke karo kowe. Ning atase aku butuh karo kowe, lah kok kowe semaya wae. Nek ngono tak pesthekake. Munggah turmu sing kaya mangkono mau tak pesthekake yen to kowe ora saguh. Sartane kowe ora gelem tak boyong ning negaraku. Ana ning negara Trembelo Suket. Nuwun sewu. Mboten kok kula semaya, mboten kok kula wel mriku babar pisan mboten. Ning kula matur kula nyuwun inah sak rampunge para Pandhawa niki merga pancen para Pandhawa duwe gawe. Semar, ora iso. Nah aku mbok kon ngenteni ning Karang Kademel, aku ra sudi. Sartane aku ora iso nglakoni. Jernyatane iki dudu wenangku, sartane mesake kanane para kawulaku. Apa kowe ora mesake karo kanane para kawulaku Semar? Lah kawulane sampean iku nggih sampean sing duwe tanggung jawab. Ora iso. Gelem ora gelem iso ora iso kowe saiki kudu tak boyong. Yen to kowe ora gelem tak boyong ning negaraku, Karang Kademel bakal tak bumi anggo Semar. Ngajeng Siti Gung Siti Tanaya majeng datan pau susila mijal dukane rosang abagong ponang karot kanan riwe kumri wis bocah ing rawis yen sinabet mring sagedheng ora dadi tahono ora ngosike ana menungsa sing maju ning ngarepanku Bagong maju ning ngarepanku sajak ora nrimake kelawan apa sing dadi aturku sik kowe mau muni piye bos apa bosok kowe mau muni piye aku tak takon ha wigatimu saning Karang Kademel arep mboyong karo bapak ning nek bapak ora gelem diboyong karo kowe ora gelem diboyong nang negaramu jare Karang Kademel arep tok bumi angus sik mas sik perkaramu karo mboyong bapak kuwi urusanmu karo bapak kuwi rembukanmu karo bapak ning gandeng kowe ngembet marang jenenge Karang Kademel kamangka sing lungguh ning kene sing ngadep ning ngarepanmu iki gentone Karang Kademel gento piye ya iki gentone Lin Mas gento kok Lin Mas ya iki gentone sing nguasai Karang Kademel apa dikira aturmu kuwi mau ora marahi mrekitik artine Bagong sik aku nek ora salin kok nek arep perang kok ndagur ngrekoso aku ya ucul klambi aku anggere wis kathok koloran ngene kuwi wis ora gagas sapa-sapa pukul duru urusan belakang pokoknya kowe arep ora nimake yen to Karang Kademel tak bumi angus ora trima aku babar pisan ora trima kowe kena mboyong Semar ning ora usah dadak ngembet katentreman Karang Kademel Mas nek kowe ora nrimake njur karepmu arep kepiye wo mungsuhmu aku lanang do lanang ijen do ijen aja nggo gaman aja matek kaji aja nggunakake japa mantra aja nggunakake digdayan mergo aku ora ndek kekuatan apa-apa ya Mir ya ha iya ngono aku ora ndek kekuatan apa-apa aku mung lawaran kono nguntokke Adijaya Kawijayan engko aku kalah ya Mir sak karepmu santai wae kowe tak belani ha iya engko jatah rokoke diimbuhi meneh sak karepmu nek kira-kira kowe isih nampa ora apa-apa sesuk tak nehi jatah sendal sajen wae ora apa-apa ya kowe ya kok ngawur iki lho kowe arep ngopo Bagong aku arep nesu kowe arep nesu anggepmu aku wedi karo kowe nek kowe nesu lho heeh anggepmu aku wedi karo kowe ora wedi sebab apa mergo aku wis jaja muntap lir kinentap aku wis muntap aku nek wis nesu ngene iki ora eling sapa-sapa terus karepmu arep kepiye
Rupawani Jembarwani. Ayo, dudu nang kene papane neter kadegayang. Leno pangendamu tiban sikile Darwarku Dara mati dening aku kowe. Edan Bagong kowe dawuh karo aku kon nibake sikil ning raine ratu kae mau. Lho, mengko yen sampean ora ana wong komando kok maju. Ora ana wong dawuh wi. Wah, cetha aturmu. Werkudara dugangan ratu iki. Sik, wah jan kuping ki nek ora tau diresiki. Kowe mau muni piye? Kula mau ki ngomong, kula ki ora dawuh karo sampean kok. Senengane ora ana wong dawuh apa-apa mriki, lenggah mriki ben cetha oleh rembugan. Wah, cetha aturmu kowe kongkonan karo Werkudara kon ngundurke ratu. Mengko riyen kula tak nyuwun paseksane kakak-kakakne ki. Kakak-kakak ya apa? Kakak-kakakne iki lho. Anu nuwun sewu. Sinuwun Puntadewa. Bagong kepiye? Napa kula mau rak matur to? Iya. Sampeyan midanget napa atur kula? Aku krungu. Kowe sumbar karo ratu kae mau. Nek kowe ora minggat saka ngarepanku, ketiban sikile Raden Werkudara mati. Nek ngaten niku kinten-kinten kula dawuh napa mboten kula njawil Ndara Werkudara napa mboten? Nek mungguh aku ora. Merga kowe mung nek umpama ketibanan sikile Werkudara, nek umpama ora ketibanan ratu kae mau ora apa-apa. Denger enggak? Coba. Ngendikane Kang Raka ngaten niku, napa kira-kira kula dawuh karo sampean napa kira-kira kula kongkonan kalih sampean? Wah, Edan. Penangkepku kowe dawuh karo Werkudara. Mboten enten wong dawuh. Sinuwun Kresna nek ngoten niku dawuh napa mboten? Ora, nek rumangsaku ki ya mung mbok menawa. Lah nggih to? Iya. Mbok menawa Werkudara nibani sikil ning ratu kae mau. Nek umpama ora nibani sikil ya ratu kae mau ora apa-apa kaya ngendikane Yayi Prabu Darmakusuma. Lah. Sik, niki sinten sing ajeng saguh ngrampungi perkarane? Napa kula mongko kula ora berbuat napa-napa lho niki. Wah, Edan. Kowe sing nantang karo ratu kae mau. Kula mboten nantang, kula mung omong ketiban sikile Ndara Werkudara. Nek ketiban, nek ora ratu niku mau mboten napa-napa. Sampeyan ya ora jumangkah. Lah sampeyan kok nanggepe nek kula dawuh karo sampeyan, nanggepe kula jawil kalih sampeyan. Hah? Muni ya kowe. Aku ki bendaramu tok paneni. Lah sampeyan ya sageleme dhewe kok. Ora ana wong dawuh karo sampeyan kok sampeyan ndugang ratu kae. Werkudara, Barep kakangku apa? Si Adi wis gak miloro marang ratu kae mau teges si Adi wis mbibiti perkara. Yen to nganti ana apa-apa ingkang embet marang kanane para kawula ing Karang Kadempel. Ingkang ora mangerteni kencang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan mengko si Adi sing kudu tanggung jawab. Werkudara, netepana darmaning kasatriyan. Si Adi wis wani mbibiti perkara kudu wani ngrampungi perkarane. Wah, Bagong Edan. Weh! Setan ora anggap eneng wong tuwa linggo nang kene kok disampar rumangsane apa? Apa dikira aku ora wedi karo sampean? Hei, wer! Kowe ora mandhek aja takon dosa kelakon mati dening aku. Aja digondheli. Sinuwun ampun digondheli sinuwun. Bagong sing sareh. Mboten iso sareh. Lamun ngenten iki harga diri urusane. Niki harga diri urusane ampun digondheli. Ya wis nek ora gelem tak gondheli kono. Mbok digondheli mriki to. Aja digondheli. Wong ya ora wani kok. Ah iya.
Iki seru banget rumangsane apa? Rumangsaku dhewe. Ana ratu kok dijoroke. Ngawur kowe iki ora. Sampeyan yo ngawur karo wong tuwa plak-plek ora. Malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan kanane. Sinuwun Puntadewa. Gagang Semar apa? Monggo. Enten atur sing kudu kula aturke kalih sampeyan. Bagong pripun? Ndara Werkudara kaetutna. Derekno Ndara Werkudara merga kowe wis wani nantang karo ratu kae mau. Ndara Werkudara sing ketiban sampur. Malah Ndara Werkudara sing kudu tanggung jawab. Awitekna wong sing dugang kono, kula ora dugang lho, Pak. Kula niki rak dapuan kula bengi niki MC to. Dadi kula niku meh ngomong tok, kula ora nibake tangan, malah Ndara Werkudara nibake sikil. Ayo wis kono Werkudara diwangi. Iya. Oh ya sak geleme dhewe le ngantem nganggo akik. Oh iya. Kowe ngetutno Ndara Werkudara. Nggih mon, nek dawuhe bapak ngaten kula nyuwun pamit, Pak. Hati-hati. Ayo. Ora kena. Sing Pak. Kakang Semar ya tak kira kaya wis ora ana pirembugan apa-apa meneh. Sadurunge miwiti nggon bangun negara Ngamarta luwih dhisik Kakang dimen karang kademel tentrem. Koko Prabu wonten dawuh Yayaji. Kula suwun sak mangke misah. Anggenipun kadang kula Werkudara lan Alindra kula wau sami Pancakara. Wis tak kendhawuh. Kula suwun sampun ngantos wonten Rajapati. Perkawis menika saged kula penggalih lan saged kula budidayaken Yayi. Ayo Arjuna pun kakang kanthi budal. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Go kula dherekaken. Thank you.